Hadirin muslimin dan muslimat yang berbahagia, tiba saatnya kita simak bersama mauidhoh hasanah dari Kiai Haji Sirojan Muniro. Kepada beliau, Kiai Haji Sirojan Muniro, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil malikil muta'al al-munazzahi anisuraka iwal amsal alladhi bayyana li'ibatihil harama wal halal. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sahatatan tuslihul qalba wal lisan min fasadil af'al. Wa ashadu anna sayyidana wa nabiyyana wa imamana wa qudwatina wa maulana Muhammad alladhi taharallahu zahiran wa batinan wa wasafahu fawqa ma yuqal fahuwan nabiyul mustafa wal habibul mujtaba wal hati minad dalal wa ala alihi wa sahbihi bil hudwi wal asal amma ba'du. Hadrotal muhtaromin, Pak Arsanipun, para habaib, para kiai, para ulama, para sesepuh, masyayikh, a'immatil khususiyah, sehingga itu mulia akan. Bapak Bupati yang saya muliakan, Bapak Kapolres yang saya banggakan, juga Bapak Dandim, juga Ketua MUI Kabupaten Bluro, berserta pejabat lain yang saya muliakan, saya hormati, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah pagi hari ini saya wakil dari akan panjenengan sami dalam rangka Polres Blora berzikir dalam menghadapi Pilpres 2019, mugi-mugi aman, lancar, lan boten wonten menopo-menopo, Allahumma amin. Alhamdulillah Pak Kapolres, Pak Bupati sampun nyambut kata yang terbaik. Hari ini adalah Pak Kapolres karena sebagai panitia niki nek cara Islam mandala ala khairin kafailuhu kafailihi mandala ala khairin fahuwa kafailihi. Wong sing ngajak-ajak apik iku ganjarane kaya sing nglakoni. Berarti Pak Kapolres petuk ganjarane wong sak meniki kabeh. Meleleres Pak Bupati wau paling gede ganjarane Pak Kapolres. Iki Kristen napa Katolik? Katolik. Apa meneh Islam gede meneh. Kowe Kristen kowe ganjarane gede kaya sing dilakoni sak meniki apa meneh Islam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kabengkelipun Pak Bupati sebab memfasilitasi. Memfasilitasi niki kaya dene wong sik perang nyiapke napa nggih nyiapke alat-alate. Wong sing nyiapke alat-alate perang ganjarane ya kaya wong sing perang. Dadi Pak Bupati nggih tuk ganjarane wong semanten niki. Allahumma kula isih duwe petikan Pak Bupati sing paling apik bar niku terus polisi-polisi ding jaga-jaga nika sebab nika ya termasuk sing nyiapke peralatane mriki nggih ganjarane gedhe. Ana sing gedhe mlih Pak Bupati. Nggih niku wong sing hadir teng pengajian niki kok ngantukan. Niki ganjarane gedhe meneh. Sebab niku wali kekasih Gusti Allah. Sebab nek wong ngantuk niku mesti ra ngrasani kula, Pak. Nek sing teko kok ngantuk niku mesti ora ngrasani kali kula, ora ngrasani Pak Kapolres, ngrasani Pak Bupati, Pak Dandim mboten. Sing sare mesti monggo jenengan mangaos kula tak sare. Mengke jenengan rampung kula nggih kondur. Niku wong ikhlas. Nek sing ngeten iki ra iso ngrasani, ra mah dosa. Pak Kapolres iku anake semene biayane saka ngendi ngrasani. Pak Bupati ya iya dirasani. Apa meneh panitiane le rampung jam pira iki aku salah kejune ra elok.
kadang-kadang ngrasani. Mula nek sing sare niki empun digugah. Sebab niku kekasih Gusti, Gusti Allah, sebab dadi wali niku ora kudu ngalim. Ora kudu pinter. Pokoke anggere wong niku ikhlas, niku wali kekasih Gusti, Gusti Allah. Mula sing ngantuk ampun digugah, sebab niku wali senajan wali ngantukan. Bapak Ibu ingkang kita muliakan, wau Pak Teguh selaku Ketua Al-Khidmah, niki wau dikaaken Al-Khidmah ini adalah mukhlis namung ndongaaken tiang-tiang ingkang berjasa dateng negari lan agami. Termasuk nderekaken hadisipun Kanjeng Nabi, malam yaskurinas lam yaskurillah. Sopo sing ra syukur karo menungso, ora syukur karo Gusti Gusti Allah. Al-Khidmah niki ahli bersyukur, sebab ming dongake wong-wong tuane awake dhewe kabeh, mbambae sampai dongake wong soleh-soleh sampai dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan termasuk dongake pejuang-pejuang negara sampai dumateng Presiden Soekarno, sampai datang pejuang-pejuang negari, sampai Pak Bupati Mbloro, Kapolres Mbloro yang awal-awal sampun sedo dipun kirim donga kalian Al-Khidmah. Al-Khidmah niki pun cocok teng pundi mawon, cocok sebab ngendika iki Nabi, malam yaskurin nas lam yaskurillah, sing sapa ora syukur menungso ora syukur ka Gusti Allah. Al-Khidmah tugasnya ndongake wong-wong sing pun do berjasa teng agami lan teng negari, ditungake muga-muga mulya uripe teng akhirat. Niki syukur. Mula awak iki ambak syukur datang Gusti Allah, termasuk Pak Kapolres nggih bersyukur, Pak Bupati bersyukur, ndongaaken datang para pendahulu-pendahulu kita yang telah mendahului kita, didongake sebab tan kena ora awak iki ambak niki mesti duwe atasan. Termasuk awak iki ambak gadah bapak, ibu, mbah lan sanesipun ingkang sampun kapundhut, lewat majelis inilah kita doakan semoga beliau melihat kita sehingga mereka kuburnya dijadikan raudhah minal jannah. Allahumma amin. Niki pramila kula remen dari Al-Khidmah niki dipundi-pundi pun sekeca amarganipun menopo sangat bersyukur datang sesami lan sesyukur lan bersyukur datang Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang kita mulyakaken, nderekaken awake iki ambak zikir wau ke jam itu tepat ngatos mungkin iki 30 menit lagi nggih kejuwa kete esuk nganti tekan sore. Tapi kita mboten sah kuatir dipun janji kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min qaumin istama'u yadhkurunallaha la yuridu nabidzalik illa wajhah illa nadahum munadin minas sama'i angkumu maghfuran lakum qad butilat sayiatukum hasanat. Ini kita majlis dikir. Gak ada suatu manusia, suatu perkumpulan, suatu kaum di mana di situ berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana mengharapkan atas belas kasihan daripada Allah Subhanahu wa taala, maka orang itu akan mendapat bebunga basirah dari Allah Subhanahu wa taala. Illa nadahum munadin, sakjane sakniki upama kok kita niki dikai panca indera keenam, sakjane sakniki niki wonten pengundang-undang saking langit. Illa nadahum munadin minas sama, nek wis kaya ngeten niki do dikir la ilaha illallah la ilaha illallah, yo do ngaji ngeten niki do enget dateng Gusti Allah niki sakjane wonten pengundang-undang sing awake dhewe ra krungu. Napa pengundang-undange? Angkumu maghfurul lakum, Pak, jenengan wis do dikir rampung ngeten iki, jenengan mengke nek budal kundur, jenengan budal kanthi dipun ngapura dening Gusti Allah dosanipun. Jadi paling enak jenengan hadir teng pengajian, mengke nek kundur dijoli kali Gusti Allah di ngapura dening Gusti Allah. Niki majelis pangapuran niki. Majelis yang luar biasa. Boten wing niku. Angkumu maghfuran lakum
qad budilat sayiatukum hasanat. Jenengan mau nek mriki nggawa dosa, nggawa elek, terus mengko bali eleke jenengan diganti keapian. Niki bejo, bejo nek sing hari ini nggawa dosa sing akeh. Nek jenengan nggawa dosa sing akeh, mengke baline niku didoli dosane jenengan didoli ganjaran. Angkumu maghfuran lakum qad budilat sayiatukum hasanat. Wong sing bar ngaji ngeten iki keelakanipun dijoli kesaenan niku janjinipun Kanjeng Nabi. Jadi ora bae-bae jenengan kundur mengke bar gendong dosa bali gendong kaya wong mertamu niku lho. Gitu Pak, Pak Bupati, wong mertamu niku nek wong mertamu yuk mertamu tenggene kiai, tenggene sedulur, tenggene tonggo niku mertamu niku nek wis mertamu yuk bali sing mertamu niku nggawa dosane sing ditamoni. Ah untung nek dosane sing ditamoni ora gedhe rak le nggawa gendong nggih abot. Dadi nek ana wong mertamu niku terus mengke tamu niku kundur niki tamu niki nggawa dosane sing ditamoni. Mula nggih sregep mawon mertamu. Niki aja kerep-kerep. Nek jenengan mertamu dosa, wah nek ngeten kula mboten mertamu Pak Kiai, soalnya kan kula gendong dosa, senajan jenengan gendong dosa ora tambah dosane jenengan. Mula silaturahim kerep mula wong NO nek bodho do silaturahim, ora sah bodho ya do silaturahim. Niku memang marake napa nggih ngurangi dosane awake Ki Hamba. Sasampunipun qad budilat sayiatukum hasanat, jenengan keelekane pun ganti kesaenan. Kok saged nggih nek cara kula pikir-pikir wong ngaji eleke diganti keapikan, untung sing nggo dosa gedhe rak lumayan. Eto ejolan apik gedhe ning kula pikir-pikir wong niku nek dosane gedhe kok ngaji niku abot, Pak. Niku otomatis. Jadi kalau yakin sing do ngaji teng mriki niki insyaallah dosane ora akeh. Termasuk Pak Bupati. Bupati kok gelem ngaji niku dosane rada akeh. Nek bupati dosane akeh, nek randi kepentingan kok ora ngaji, niku doleke bupatine akeh dosane. Tapi nek di kepentingan wah iki tugas-tugas sana-sana ning nek tugase kepentingan niku ora luwih mulya niku ngalamati wong niku nek elek niku arep apik niku abot Pak. Tapi nek wong dosane sithik dilar ngopo niku enteng, tangi bengi enteng, salat jamaah enteng, ngaji ngeten iki nggih enteng mergo dosane rate akeh. Tapi nek dosane akeh abot Pak. Kula niki duwe Pak, buktine soalnya kula mbuktekke kula duwe kanca dhewe, tangga kula dhewe, sak RT dhewe, omahe ngarep masjid tapi tukang rentenir Pak. Niku sanjang kali kula Pak Kiai, sakjane kula ki ajeng teng masjid Pak Kiai, tapi rasane Pak Kiai abot mboten umum, sehingga nek mangkat teng masjid ming nalika siji poso karo salat hari raya Idul Fitri. Liyane niku mboten pernah teng masjid, Pak. Niku bapake nggih kiai, Pak. Ning renterane, rentenere niku ngamuk, Pak. Wah, kabeh dine nek ora nyarutan diamuk dijotosi. Akhirnya tak pikir-pikir kok bener nggih. Kot butilat sayiatukum hasanat, bejo wong sing dosane gedhe. Lah nek wong dosa gedhe kok gelem ngaji, jenenge itu hidayah wektu iku. Mula dosane gedhe kaya ngapa nek niku hidayah ya enteng. Di ngapura dening Gusti, Gusti Allah. Alhamdulillah, ternyata kula nggih bukti, ternyata wong kuwi nek dosane sithik tetep enteng. Nek dosane akeh, abot kon ngaji. Muga-muga awake iki ambak termasuk dosa sing cilik. Allahumma amin. Selajengipun wau Pak Bupati dengan nada yang tetes, titis, tutus, tepat. Napa nggih cara wong Jawa gampang diterima. Niki wis do padu-padu nek kula mikir-mikir ngeten donya niku pancen pancen nggih ngeten iki. Kita niki memang dengan zaman niki memang harus mengikuti zaman. Tapi jangan larut di dalam zaman. Tapi kita tidak bisa tidak mengikuti zaman. Tapi kita mesti mengikuti zaman. Tapi tidak boleh larut di dalam zaman. Contohnya pun ngaten nggih.
Kiai jenengan ngertos Kiai Mbak Romo Kiai Haji Maimun Zubair. Iku kan kiai sepuh pun sak Indonesia disepuhkan lah. Niku pernah jagungan kali kula niku ngendikan pengaku. HP itu sangat manfaat. HP itu sangat manfaat luar biasa. Sebab Mbah Maimun niku selalu mengikuti zaman tapi tidak larut di dalam zaman. Artinya HP itu hanya digunakan untuk nopo. Quran itu bisa dimasukkan dalam HP, tafsir Al-Quran bisa dimasukkan HP, kutubus sitah bisa dimasukkan dalam HP, selawat dimasukkan HP, selawatan iki wau bisa dimasukkan HP, hari ini pun acara bisa dimasukkan dalam HP. Artinya manfaat positif. Mbah Maimun tidak pernah membicarakan efek negatif daripada HP. Memang Mbah Maimun tidak mau mengambil efek negatif, yang diambil efek positif. Sampai niki wonten Pak Antonius Anang, sampai Mbah Maimun niku ndika nyekolahke wong Islam neng Kristen iku sunah. Ngoten. Kula nggih yuk tanglet Mbah pripun, Mbah? Lho, ra awake dhewe iki wong Islam. Wong Kristen melu minterke wong Islam iku apik. Wong melu minterke wong Islam. Termasuk berarti mriki bisa Pak iso mujah datang mriki berarti kan Pak Anang niku sae iso gawe mujadah manfaat ning wong Islam. Nah ngaten. Dadi nek cara kula memang harus mengikuti zaman. HP sekarang kula kinten sing rawuh niki sing ranggo HP kula kinten ra ono kok. Kula deloki kok kira-kira do delok nggawa HP kabeh niki. Malah ora mung siji, ana sing loro telu barang. Memang sekarang tidak bisa orang tidak pakai tukang becak ni tu gua HP loh, ngarit ni gua HP sah ni. Wong tukang sampah ni tu gua HP. Saat ini semua sudah pakai HP. Memang kita tidak bisa tidak pakai HP. Namun jangan larut di dalam HP, jangan diambil yang negatif. Kita ambil yang positif. Itu namanya kita mengikuti zaman, namun tidak larut di dalam zaman. Kok seumpama kegelisahan kaya Pak Bupati, Pak Kapolres, Pak Dandim, kaya Pulos, kaya Kiai, ya apa Kiai kok do padu. Kiai siji padu, Kiai sijine liyane. Kanjeng Nabi niku ngendika ngaten. Ana min ghairi dajjali akhwafu alaikum minad dajjal. Kanjeng Nabi ngendika, aku kalau mungse wong Islam iku dudu wong Islam aku ora kuatir sih tak pedih niku nek mengko wong Islam ki mungsuhe wong Islam dhewe. Saya kuatir kata Rasulullah. Ternyata Pak Anang dengan kita malah enggak apa-apa kok. Damai-damai aja mah berzikir bersama enggak apa-apa. Indah saja. Tapi kula malah sing saya khawatirkan kenapa orang Nahdin sendiri justru bertengkar, orang Nahdin sendiri, orang Muhammadiyah juga bertengkar sendiri. Ini yang dikhawatirkan Rasulullah. Yuk cara Pak Bupati, Pak Kapolres, cara kula barangke. Ya apa donyane kaya ngene iki piye? Tapi kembali kepada saya banyak berguru kepada Mbah Maimun Zubair. Nek kowe ora gelem kok ngono kuwi ya aja ning donya. Nek kowe ora gelem donya kahanane kok ngene iki ya aja ning donya. Donya memang ya ngene iki iki kowe kudu iso nampa. Sampai ngendikanipun Gusti Allah, walau si'na la'atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajmain. Muhammad, Muhammad, kok sumpah mau aku pengen wong sak dunya iki Islam kabeh, apik kabeh, wong do Islam do apik kabeh, aku iso kok Muhammad. Tapi Muhammad, aku wis kebacut gawe neraka. Lah sesuk nek wong Islam apik kabeh, wong Kristen apik kabeh, yuk ra ono sing elek, sing ning neraka sapa? Kan logikane ketemu matematika. Dadi nek ono sing paten pinaten ki ya berusaha, Pak Bupati berusaha, kula berusaha, Pak Dandim, Pak Kapolres aja nganti permusuhan. Ning nek pancen wis do ngono carane, yuk apa? Yuk kita ming mikir kersane Gusti Allah ya apa iki kok ngene iki piye? Kok ono wong anak mateni bapakne. Ana ya apa iki ya Allah? Haning nek ra ana ngono sesuk sing ning neraka sapa? Sepi. Pak polisi niki nggih mesti cocok. Pak polisi niku Pak Bupati, nek cegat ning dalan niku wis mesti ana sing kecekel kok.
Kon mesti ono sing cekel, mesti ono sing langgar. Aku lo pikir-pikir, lah nek ra ono sing langgar, wong surat tilang niku wis digawe saka Jakarta. Lah nek ra kanggo yo areng go apa? Ya ngoten. Eh Pak polisi sing nilang niku mesti dilalah ki mesti ono sing ketilang kok. Dilalah. Ini tak pikir-pikir, lah nek ra ono ketilang, surat tilang ki are di go apa? Memang yo kudu ngono. Mesti ono sing ketilang. Wong montor-montor apik ngono ki ya mesti bane gembos ya. Hane ra gembos tukang ban kon ngopo? Ka mestine timbal balik ya wonten. Termasuk tak pikir-pikir korupsi barang niku ya wajib. Ning ora wajib, ning wajib enenge. Tegese wajib karo wajib enenge beda. Nek wajib enenge niku nandur pari ora usah nandur suket, suket mesti ana dhewe. Ning nek wajib berarti nandur pari kudu nandur suket. Beda kan? Dadi nek ana wong numpak kendaraan niku sing langgar wajib enenge. Korupsi sak Indonesia niki wajib enenge. Ha nek ra ana wong korupsi, BPK kon ngopo? KPK kon ngopo? Ya mesti ngono, pancen Gusti Allah wis nyediake la'am la'ana jahannam minal jinati wan nasi ajmain. Nggih pokoke niki saniki digoleki ming apa saiki zamane-zamane dan nerai dan rakeduman bejane wong sing bejo sing eling lan waspada ya kita pokoke neng banyu laut kita rasa melu asin nek iwake urip nek iwake mati neng laut iwake melu asin tapi senajan neng banyu segara kalau iwake urip ora bakal melu asin senajan Pak Bupati Pak Kapolres Pak Danip dunia kok iki nek urip ya ora ana korupsi ora ana apa-apa wong urip kok. Anda jadi asin niku iwake mati. Lho yo kula mikir-mikir ya sedunya ngeten iki pokoke sing penting Pak Dandim, Pak Kapolres, Pak Bupati, kaya Pak Kiai kaya kula ya pokoke berusaha lah supaya ini berkembang, supaya cepet apik dadi apik piye. Ning kok ora do manut ya wis. Ya pancen awake dhewe ming wa ma'alika ilal balah kok ming tugange awake dhewe ming nyampeke kok. Termasuk bluro kok iki alkitmae ra ono iki ora maju ki piye nek dikon maju ra gelem ya wis sesuk kon ngisi neraka ndak ra ono sing ngisi ngono lho Pak. Nah, termasuk ceroklo ya Allah ternyata teng dunya niki ya warna-warna kahanane saya kira Pak Kapolres warek dengan masalah Pak Bupati warek dengan masalah kula dengan santri iki warek masalah Pak Anton. Wong santri kula niku teng nggen kula wis tak pakani wis frem nang nggonku wis 5 taun wis plambi dikeki kitab dikeki bali niku nyolong HP kula Pak ya. Ya Allah. Lho santri wani nyolong HP niki kiai wae dadi apa? Nek tak pikir-pikir nek santri nara ngono kiai iki ra iso introspeksi, apa njajal kiai nesu apa ora? Nek nesu berarti ya urung kiai, nek nesu ya tak pikir-pikir ya setengah nesu ya Pak. Lagi ini ya setengah-setengah ya Allah. Ngono kok isih wani nggawa HP ini kiai ini ya Allah. Nggih pun ngeten niku lah donya. Mlenipun awake iki mbak siang niki entenipun al khidmah nderekaken Pak Teguh, nderekaken Pak Kapolres, nderekaken Pak Bupati niki modalipun sakjane ming setunggal remen. Remen. Al khidmah niku lamung remen dateng wong soleh. Senajan al khidmah niki durung soleh. Pak Kapolres, Pak Anang niki nggih seneng wong Islam, jenajan urung Islam. Seneng Islam. Wong terang sa Islam ngeten niki. Seneng modalnya seneng. Kula niki senajan rampung soleh, tapi kula nggih soleh. Mula niki modalnya dalu niki siang niki acarane ming remen. Pak Kapolres seneng. Dateng al-khidmah dateng berzikir. Pak Bupati remen. Sekali awak iki ambak remen datang al-khidmah, remen datang wong soleh sebab muasisipun Pak ini pun Romo Kiai Haji Ahmad Asrori bin Muhammad Usman Isaki Surabaya niki adalah wong soleh. Kalau mengniti istunggal mawon lah rasa kakek nek diceritake ke api aniki Asrori ku dia pun sedino ora rampung. Kalau titi imawan istunggal mawon ya ini ku nek wiwit jam itu pun lenggah sampai rampung acara boten berubah lenggahipun. Tengok ini wae. Mboten oleh, mboten napa-napa. Ya Allah, betahi niku lho, Pak. Sebab napa? Menikmati wacan manakib, menikmati wacan maulid dengan isinya apa? Awak iki ambak niku ora tek napa nggih?
ora tek ngrungokke mergani ora tek paham. Ning senajan ra paham insyaallah itu berkah. Bito kali kula Pak Bupati nek tengok 5 menit kula nggih pun keju kok. Ya kudu muter-muter sikil niki sing mboten kiat. Nek yai niku masyaallah jam 7 sampai akhir niku mboten berubah. Niku contone wong saleh sebab saking ngrungokke pengajianipun. Alhamdulillah termasuk hari ini pun masuk rejep tanggal kalih nggih. Tanggal kalih muga-muga dipanjangke umur tekan rejep ruah tekan Ramadan. Jenengan nek arek tekan Ramadan susah napa seneng? Nek arek tekan Ramadan susah napa seneng? Nek cara kula kok beda. Nek ketekan Ramadan iki ati kula rung tek seneng. Pun sakniki dianu mawon lah. Cara Pak Bupati niki upamane napa nggih? Jenengan sing do rawuh niki tak tangkleti kok kira-kira jawab iku salah kok. Pak Bupati wong nggih nangkleti sapa paling gede ganjarane? Pun sak iki jenengan genten tak tangkleti sing rawuh niki pengin panjang umur apa pendek umur wis. Mengke Pak Bupati nggih disampaikan ke warga Pak Bupati. Sing tak ring rawuh niki Pak Polisi, Pak Bupati, Pak Dandim, nek kula tangkleti tur kula nggih tanglet ning awak kula dhewe. Pengin panjang umur apa pendek umur? Kula kok isih cocok sing panjang umur. Jenengan nek kira-kira nggih, sesuk-esuk siji Ramadan karo sesuk-esuk bodho jenengan seneng ndi? Sesuk-esuk poso karo sesuk-esuk bodho remen pundi Pak Bupati? Sesuk-esuk saniki poso 30 dina, sesuk-esuk bodho karo sesuk tanggal siji Ramadan, seneng ndi Pak Bupati kira-kira? Nek cara kula kok isih seneng nek bodho. Nek ngoten rekoso, Pak Bupati kelangan duit 100 juta. Karo kelangan jamaah subuh susah pundi? Kira-kira. Kelangan duit 100 juta karo kelangan jamaah subuh susah pundi Pak Bupati? Pak Dandim pripun Pak Dandim? Kelangan duit 100 juta karo kelangan jamaah subuh. Kelangan duit 100 juta nggih cocok kalih kula. Kula niki pomane dianggap kiai nek dhet 100 juta ya sekelingan nek subuh niki ya ora tek kelingan. Artine imane awake iki ambak niku isih tipis. Mula kula tak nduduhke niki wong pengajane wong saleh. Dadi awake iki ambak niki nggih. Ya Allah, ternyata durung sae. Imane awake iki ambak mula alkhidmah niki nyuwun sewu Pak Bupati, di seluruh Jawa Tengah niku hampir tiap malam ada alkhidmah seperti ini. Mergo napa? Dong rumangsani imane rung kuat sehingga diperkuat dengan majelis zikir ngeten niki imane ben tambah Allahumma amin. Termasuk onten wali. Pak Bupati onten wali. Muga-muga sing rawuh niki nggih onten walinipun. Raketan wali-wali daya. Onten waline. Wali niku lha ngendika ngeten? Wali kekasih Gusti Allah. Lha ngendika ngeten? Wallahi laqad sa'imtu minal khayah hatta lawajatul mauta yuba lastaraituhu saukon ilallah wa hubban liliqa'ih. Niku wali. Wallahi laqad sa'imtu minal khayah hatta lawajatul mauta yuba lastaraituhu saukon ilallah wa hubban liliqa'ih. Ya Rabb, demi Allah aku bosan hidup niku bosan Pak Wali. Loh kok bosan? Saukon ilallah wa hubban liliqa'ih, saya sangat rindu dengan Allah, sangat rindu ketemu dengan Allah. Duh, tak pikir-pikir mboten ketemu, Pak. Kok mboten ketemu, tak pikir-pikir. Ning bareng suwe-suwe ketemu, Pak. Bareng suwe-suwe ketemu, ternyata iki Pak Teguh kanca kula niki, Pak Teguh Pak AKBP Teguh Primono niki ketua Alkhidmah Jawa Tengah. Kula tangkleti biyen dhek sinom Pak Teguh kan ya seneng wong wedok Pak Bupati, seneng pacare ya. Pak Teguh seneng karo calone. Kula tanglet Pak Teguh jenengan karo calone niku seneng napa mboten? Remen Pak Kiai. Nek remen pengen ketemu napa mboten? Pengen Pak Kiai, pengen. Pak Teguh kok upama teng agama bodho wong polisi ora tek pinter agama, pamane. Yuk kula tangkleti Pak Teguh jenengan seneng karo calone jenengan niku normal.
Cuman Pak Teguh jenengan sebagai wong Islam tak takoni seneng endi jenengan karo calone bojone jenengan karo Gusti Allah. Pak Teguh ngejawab, "Wih remen Gusti Allah, Pak Kiai. Lu nek jenengan ketemu calone wi pengin ketemu, yo jenengan pengin cepet ketemu Gusti Allah napa mboten?" "Wih pengin, Pak. Nek pengin kudu mati." Dadi awake dhewe tak pikir-pikir yo seneng Gusti Allah yo ora, seneng yo ora. Iman iki munggah mudhun ngoten lho. Nek Ramadan munggah, nek Syawal mudhun, nek ngelih munggah, nek wareg mudhun, ndek dhuwit mudhun, ra ndek dhuwit munggah. Ngene kuwi imane awake iki, Mbak. Nek dipikir-pikir wali niku bener. Kepengin bosen urip sebab pengin Gusti Allah, sebab Gusti Allah iku sing paling dicintai. Nah awake iki Mbak, ya seneng Gusti Allah ning ya seneng liyane niku rada mumpung kaya kelangan duit 1 juta karo subuh niki wae lho. Ya seneng Pak Kiai subuh ning ya dite ya isih kelingan. Ya ngoten. Niku memang awake iki Mbak nandake nek imane isih tipis. Muga-muga kandel. Lah wong imane awake iki Mbak niki nyuwun sewu Pak nek salat niku lho Pak, nek cara kula Pak Bupati nek subuh Allahu Akbar. Yuk tanggane masjid ana wong ngke sripah innalillahi wa inna ilaihi rajiun ngrungokke penerus kele salat. Nek cara kula kok rada ngrungokke sithik sapa sing mati kae. Niku salat Pak Bupati. Iya kan ampun wa iya kan astain inna sapa sing mati. Wo Mbah Mat lur kono sida mati. Isih ngenteni Pak dikubur jam pira? Dikubur jam pira? Oh jam kalih dimakomke. Oh ya wis nek jam 02.00 makomke aku kerja sithik engko njuk layat. Terus ke maniki yaumiddin ya kan amun wa ya kan dadi bar salat engko layat sithik Bang. Bar salat itu langsung iso makmume kapan layat. Mergane apa? Salate karo ngrungokke kok. Lho cara fikih, cara majelis ulama. Salate wong kok ngono kuwi sah apa ora? Salat karo ngrungokke pengumuman layatan iku sah ora? Sah mboten? Salate sah ming rano ganjarane. Salate sah ning rano ganjarane. Padha karo ngeten iki Pak Bupati, kula nganggo jubah niku sakjane sunat. Saiki Pak Bupati berani wis sunat nggo jubah ning nek kantor ora sah nek nang omah mawon. Merga nek sunat ngeten nggo jubah niku sunat ana keuntungane. Nek salat kok kula watuk sarunge mlotrok isih ana orang kepane. Nek Pak Bupati ngeten niku nek sarunge mlotro kak mongko ora katuan piye niku bahas fikih wong nganggo sarung tinggal watuk terus sarunge mlotro gek ora katokan niku sah nek syaratte langsung disaut Pak ning grek ra kleru le nyaut lho Pak saut terus diubeng-ubengke ngeten iki Pak Kyai turene ra cara Imam Fikih Syafi'i nek obah ping 3 niku batal obah ping 3 batal niku nek pindah nggon. Nek ora pindah nggon ora contone salat wong gudigen. Salate wong gudigen kuwi kukur-kukur terus, Pak. Ngene iki yo mboten batal wong pancen gudigen kok. Ning rak manggon, Pak. Nek kukur ngeten iki ora kok ngene-kene yo kene-kene rak mboten. Ming kene tok mboten ana apa. Niku wong salat. Dadi kena karo nyambi kukur-kukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngeten iki wong pancen gudigen kok ora apa-apa daripada ra salat. Melanipun awake iki Mbak niku berhubung isih salate parabolane ya isih adoh, mula awake iki Mbak ming seneng dateng ulama. Termasuk Pak Kapolres, Pak Bupati, Pak Dandim sing rawuh niki ming seneng ulama, termasuk kula seneng wong saleh senajan awake iki Mbak durung saleh. Lan dipun cerita sebagai atur panutup kula, wong seneng besok niku riyen ana cerita umate Kanjeng Nabi niku ditimbang ana wong mati ditimbang amale niku sing elek luwih abot daripada apike. Dadi jomplang eleke abot apike sinding. Fatar jasaiatuhu ala hasanatihi. Sing elek ning ngisor sing apik ning dhuwur berarti jomplang. Mungkin ngeten niku wis timbangan niku lho. Timbangane Pak Bupati, Pak Kapolres, Pak Dandim. Kira-kira ya jomplang nek ditimbang tenan, Pak. Jomplang. Hanjo Malaikat Jibril niku napa matur kalian Gusti Allah. Ya Rob, niki ana umat Muhammad
sing timbangane niku eleke luwih abot daripada api lebokin neraka nggih Gusti. Lebokin neraka nggih, wong niku elek. Kata Gusti Allah, Jibril, aja sik. Aku isin nek nyiksa umat Muhammad. Takonono wong kuwi senajan tumyangane elek abot takonono biyen pernah hadir ning majelis ilmu apa enggak? Kalau dia pernah hadir di majelis ilmu, di mana majelis itu menghormat ulama, lebokno swarga mergo dheweke seneng karo ulama. Salhu ya Jibril, hal jalasa ala alimin fid dunya, fa idza jalasa ala alimin fid dunya fathilhul jannata bisyafaati. Wis nek biyen dhewe pernah hadir ning majelis ilmu senajan amale abot sing elek, lebokno swarga wis. Ya Allah, muga-muga niki termasuk ahli swarga kabeh. Raketan le munggah ra bareng. Ana sing dhisik, ana sing keri, ana sing tengahan. Terus bareng niki Jibril di nyuwun-nyuwun sekali Gusti Allah urung marem. Lah wong ra tau hadir pengajian kok ora itu leboke neraka. Gusti, niki leboke neraka wong awale. Kata Gusti Allah Jibril, nek iki umat Muhammad kok amale elek ora tau hadir ning majelis pengajian. Jibril, takonono dhe'e seneng karo ulama enggak? Dhe'e ora tau ngaji, ya wis pane ngajine ora tek sregep. Ning seneng enggak dengan ulama? Dengan Mbah Kiai, Mbah Kiai seneng enggak? Kalau dia seneng dengan Mbah Kiai, wis rebono swarga kanthi syafaate Mbah Kiai wis. Takoni, salhu ya Jibril, hal ahabba ala alimin fid dunya, fa idza ahabba ala alimin fid dunya fadhlu jannata bi syafaati. Wis Jibril takono seneng ora karo kiai. Takon Kang, kowe mbiyen seneng karo kiai apa ora? Wah nek kiai-kiai kula mboten kok. Kula mboten seneng nek kiai. Napa melih dheke kiai ku nerangke neraka, nerangke swarga. Lah kiai durung mati kok nerangke swarga karo neraka niku saka ngendi? Ra mung kiai goroh. Mula kula mboten seneng nang pengajian. Kula mboten remen datang pengajian. Akhir laporke Gusti Allah, "Ya Rabb, niki kawulane Muhammad sing timbangane elek abot ternyata karo kiai ora seneng hadir pengajian nggih mboten. Leboke neraka nggih Gusti, leboke neraka nggih Gusti." Gusti Allah sing nolak Pak Bupati. Kosek. Nek cara Pak Bupati mestine ya iki ana wong desa kok arep mbayar pajak iki piye ditakoni sik. Iki padha gaweke omah kados teng Malaysia kula ndelok wong sing ra duwe niku Pak Bupati dikeki lemah, dikeki omah. Termasuk niki wonten wong Jogja DPR RI termasuk memperjuangke sapa wong Jogja sing ra duwe omah layak digaweke. Omah dikeki lemah. Mungkin bar pengajian iki Pak Bupati ndek program ngeten niku. Wong alkhidmah kok ra duwe lemah, ra duwe omah, pancen ra duwe tenan digaweke niku Pak Bupati sing tanah kosong-kosong wau nggih perumahan umum. Wong warga Mbluro sing rung duwe omah layak gekke omah, sing rung di bojo digahke nikahke masal. Nikahke masal. Mesake sing durung di bojo-bojo niku. Kecuali sing wis tau pegatan kan wis ora apa-apa. Niki ternyata ora napa nggih, wonge ora seneng kiai, ora tau hati majelis, tapi seneng kare ulama, termasuk Pak Anang, Pak Kapolres. Senajan piyambak non muslim tapi seneng datang pengajian. Alhamdulillah. Muga-muga di ngapura dosane Pak. Pak. Muga-muga di paringi pitedah dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ansalida Subhanahu wa taala. Niki termasuk malaikat Jibril tes. Kon ladin mboten neraka mboten angsal Pak Bupati sik. Jibril takokno. Wong ora tau ngaji, ora seneng kiai. Langsung Gusti Allah njawab takon ya Jibril salhu ya Jibril ani ismihi. Wangan ismi abihi wa idza wafaqa ismu isma alimin fatihul jannati bi syafaati. Jibril takokno jenenge wong tuane sapa? Nek jenenge karo jenenge wong tuane kok madani jenenge ulama. Lebokno swarga wis pergate jeneng wis. Pak Bupati sinten Pak Bupati niku? Joko Nugroho diganti Pak Bupati. Mekke ngundang alkhidmah teng kabupaten ganti jenenge Pak Joko Nugroho diganti Muhammad Imam Syafi'i. Iku sae. Nek cara wong Islam Jogja Pak Kapolres,
nek Jogja niku ana jeneng wong nek wis dadi manten diganti jeneng. Ana jeneng nom, ana jeneng tuwa. Sing biyen jenenge Paijem diganti Muslimah. Ning KTP ne Muslimah alias Paijem. Lah sing marake munggah swarga Muslimah iku lho. Paijeme marake marake ning endi? Tapi nek Muslimah iku apa jenenge Zainab putrane Kanjeng Nabi Hafsah. Wah niku sae-sae. Jenenge wong niku mempengaruhi. Sing Ahmad Dhani jenenge Syekh Abdul Qadir Jailani. Ning nek jenenge ya kudu sing rada cocok karo wonge. Lha wonge penyanyi jenenge Ahmad Syekh Abdul Qadir mboten kuat niku jenenge. Jenenge kudune ya Muhibbin apa sapa niku dadi wong apik-apik. Dadi jeneng niku nek cara wong Jogja nek dadi manten diganti jenenge, nek cara tarekah kaitu al-khidman iki nek mlebu tarekah baiat diganti jenenge juga. Jenenge kok musyrikah. Ketoke wong Arab nek jenenge musyrikah niku elek diganti salihah. Ah niku. Ditakoni kalian Malaikat Jibril, Kang, umat Muhammad, jenengmu sapa? Wah, nami kula Michael Jackson. Wah, nek Michael Jackson ya ora ono, Michael Jackson radhiyallahu anhu ora ono. Akhire bareng jenenge elek, wong tuane nggih elek. Gusti, niki ra tau ngaji, ora seneng kiai, jenenge elek, lebake neraka nggih Gusti. Kata Allah SWT, Jibril, kosek Jibril. Takonono ya Jibril, orang itu umat Muhammad yang timbangannya jelek lebih berat dari api. Dia hidup di perkampungan mana? Dia hidup di daerah mana? Kalau dia saja hidup di suatu perkampungan, di mana perkampungan itu ada ulamanya, ada pondok pesantrennya, ada ustadznya, masukkan ke dalam surga berkatnya di kampungnya ada ulamanya. Mulai penting Pak Bupati. Daerah-daerah kelurahan-kelurahan kei pondok-pondok pesantren. Wong sesuk gloro ben munggah swarga kabeh, kecuali sing ra gelem. Niku cara kula politik niku. Kabeh ditata, perkelurahan ana pondok pesantrene, sesuk kan janjine Kanjeng Nabi nek dhek urip di suatu perkampungan, di situ perkampungan ada ulamanya, wong desane kon munggah swarga. Berarti kudu ana apa nggih? Pondok-pondok pesantren, onten TPA-TPA, onten wong ngaji di setiap kelurahan. Bupati nggih kula, Pak Bupati Kulon Progo, Pak Bupati nggawe program satu kelurahan kon ngapalke Quran dibiayai Pemda. Satu kelurahan kon ngapalke Quran dibiayai Pemda. Sesuk dibalekke kono ben desane dadi tentrem, nggih termasuk kula sing ngandani. Saiki Pak Bupati, Pak Joko. Mengke dibiayai sing gelem ngapalke Quran. Sing gelem ngapalke Quran dibiayai sesuk ben nggo bibit dari-dari. Satu kelurahan atau satu kecamatan minimal diambil satu menghafalkan Al-Qur'an. Biar sesuk sak kecamatan sak mbloro munggah swarga bareng-bareng berkah Al-Qur'an. Allahumma amin. Terus Gusti niki le urip kula tangleti mboten urip teng sae. Ditakoni Kang, uripmu ning ndi? Pak Kiai, Malaikat Jibril kula le urip teng komplek Bajingan kabeh. Mboten urip teng daerah sae-sae. Gen kula kok golek kiai, golek TPA, golek ustad, mboten wonten. Nek golek Bajingan kata. Nek golek wong main-main kata. Tapi nek kiai mboten wonten. Matur kaliyan Gusti Allah, ya Rob, ya Rob, niki uripe teng daerah elek, mboten teng daerah sae. Gusti, lebokin neraka nggih Gusti. Lebokin rokok nggih kula pun keju ni. Kata Allah SWT terakhir napa jene Pak Bupati, Pak Kapolres, sik Jibril saiki terakhir. Saiki terakhir. Bi izzati wa jalali, demi keagunganku dan kemuliaanku ya Jibril, umat Muhammad sing timbangane lebih enteng niki wau. Terus akhiripun ditimbang elek menurut iki termasuk wis ra ono kriteria masuk surga, dengan keagungan saya masukkan ke dalam surga tanpa syarat. Wah, ini yang paling medeni. Masukkan surga tanpa syarat. Akhirnya Malaikat Jibril niku nggih bingung, wah. Iki wong elek kok kon munggahke swarga.
tanpa syarat. Akhirnya Jibril tenger-tenger pak, ora paham. Iki wong elek kok masuk ke surga. Aripun Gusti Allah nyuwun preso lan ngertos. Saya tahu Jibril, engko gak tahu. Ya Jibril, hal adadri lima amartuka bi khalil jannah. Jibril, kau tahu kenapa orang umat Muhammad itu mindane elek kok takon masuk ke surga? Kata Allah SWT, kata Jibril, ya Rob, anta a'lamu bihali abdik, ya Rob, saya enggak tahu ya Rob, kenapa orang sejelek ini dari umat Muhammad suruh masukkan surga. Kata Allah SWT, ya Jibril, innahu kana fit dunya yuhibbu rajulan, wadaka rajul yuhibbu aliman. Jibril tak kandani ya Jibril, sebab iku Muhammad sing elek iki, memang de'e elek, tapi wong elek'e iki wong, kenal karo wong, dilalai kenal wong yo elek, ning kenalane wong elek iki mau kenal karo wong soleh. Paralel Pak Bupati. Dadi upama ngeten nggih, sing do rawuh niki wong elek kabeh lah. Kula nggih wong elek. Jenengan sing rawuh niki wong elek kabeh lah, pokoke elek. Syukur apik, alhamdulillah. Ning kula juga eleke pokoke jenengan iki elek kabeh, kula nggih elek padha sampean. Jenengan elek kenal kula wong elek, ning sak eleke kula, sak eleke kula kenal wong soleh. Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Hasani Makkah. Niku wong soleh. Jeneng wong elek kenal wong elek, ning eleke kula kenal wong soleh iso marake munggah swarga. Muga-muga Pak Anang niki napa wong non muslim kenal karo kula, muga-muga itu hidayah Allah Subhanahu wa taala. Niku jenenge wong elek kenal wong elek, ning wong elek kenal wong soleh. Muga-muga dados ahli swarga sedaya Allahumma amin. Muga-muga pindah malih sebagai menutup atur kula diparingi panjang umur menangi wulan Rajab, Syakban sampai Ramadan sampai pinanggih malih Allahumma amin. Selepas nyuwun ampun wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.